Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi ki faidah. Awit senengo sira an usrata yento dilanjutaken to dituturaken laku marang sira kabeh apa mas'alatu nisyanil Qur'an, masalah lali Qur'an. Baca hifti ing dalem sawuse apal Qur'an ina ing dalem kene. Kaifa hale kepriwe hukmu utawi hukume hukume lali Qur'an dalam nisan Al-Qur'an sopal ulama-ulama am ikhtalafu utawa beda pendapat ala hasbi ma'rifatil qasir iku ingatase milang-milang ma'rifate wong sing cendek akale yen anal ulama satemene ulama ikhtalafu iku beda pendapat sopal ulama edun halemane bihukmi ing dalam hukume lali Qur'an ala kaulaini ingatase dua dawuh. Al-qaulul awalu ta'i dawul sing pertama hurmatu nisyanil Qur'an iku harame lali Qur'an ba'da hifdihi ing dalam sawuse apal Qur'an waqad adahu teman-teman nganggep sopal imam rafi'i minal kabair utawi lali Qur'an sawuse apal iku dari dosa gede bala yajuzu mengkora wenang liman kanggone wong nasiyahu kang lali soponhu ing Qur'an apa yastahila yento ketumpul sopo wong bihwari klan liane Qur'an. Ini yang pertama pendapatnya Imam Rafi dan adalah dosa gede ganggone wong sing wis apal Qur'an kemudian lupa ya aku ora apal cuma lanya apalone 20 juz wis kacau di bangsan iha barang kaya nek wong liya gelare hafidho wis apal sekatama ning karonyong ora uleh menyebut dirimu sebagai hafidho cuma lanya mbok-mbok lali dan sebagainya. Sale yen nyong lanya Al-Qur'an kurang dari 40 hari waktu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa musnaduhum utawi musnade para ulama sesendiane bihada ing dalam iki perkara ya kue harame apal Qur'an terus lali apa hadisur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rupa muridtu den pentokaken ingsun ala ujuri umati ing atase ganjar umat ingsun hatal qodata sehingga buang kotoran yukhrijuha kang ngetokno sapa umatiha ing kotoran ngetokno ha ing kotoran sapa rajul wong lanang minal masjid saking masjid wa muridtu lan diweruaken ingsun ala dunubi umati ing atase dosane umatku palam arora ningali ingsun dampan ing dosa aldoma kang luwi gedhe min suratin katimbang sak surat minal qur'ani saking qur'an au ayatin uto ayat utiha kang diparingi apalha ing surat uto ayat sopor junglanang summa nasiha nuli lali sopor julha ing ayat rasul ngentikan dalam hadis aku diweruhno ganjar umatku ya kan jadi ganjar umat UKP diwuruhno nganti sekang ganjarane sing paling keton cilik ukur sekedar buang kotoran dan sebagainya ya kan dan aku juga diwuruhkan dosa-dosane umatku aku rawuh dosa sing luwih gedhe ngungkuli wong sing lali karo Qur'an rawuh Abu Dawud wa Tirmidzi wa kadza kaya mengkono hadis sunute hadis man uti sapane wong karo aiku maca saka man Al-Qur'ana ing Qur'an summa nasiyahu nuli lali sopan ing Qur'an laqiyah mongko tetemu sopaman Allah ing Gusti Allah wa huwa utawi man azdamun iku penyakitan judaman belubukan kola ngentikan sopa Ibnu Hajar Al-Haytami fi Zawajin dalam kitab Zawazir wa yuk khotulan din alab mingkaulihim saking dewe ulama nisyanu ayatin minhu kabirah utawi lali sa ayat menusa ing Qur'an kabiratun iku dosa gedhe ana usah temene kelakuan yajib wajib alaman ing atase wong hafidhu kang apal sapa man ing Qur'an bisifatin lasmin itqanin saking kuat au tawasut utawa sedengan au nahya utawa sepadane kuat lan sedengan ono sing ingatannya luar biasa ono sing ya memang gedel dan sebagainya kaangkana koi lamun ono sopong ya tawa kofu kukandek ting dalam
Quran ayok siruto ngekeh akeh apa holatu Sulaiman apa ayastamiro yang terus sapa man alatil kasifat ing atas mengkono sifat alati hafidhu kang apal sapa man kang apal sapa man alia ingat sifat falayaru mumukora haram apa ila nafsuha kejopo ngurang ini sifat alaman ingatase wong hafidot hukang joko sopo man ing man sing apal alkaulusani utada hukang kapindo adam ukur matinisan ikurananane harame lali wadamil ismilan orananane dosa biiklawan lali wahada utawi iki kaulun iku pengucap mabniun kang tetap ala adillatin ing atase piro-piro dalil minhaiku saking adillah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha satamene Gusti Allah yujawizu iku ngapurani sapa limarang ingsun an ummati saking umat ingsun al khata ing salah wanisyan lan lali wama istaqrohu kang dipeksa sapa umati ali ngatasé ma rawahu Ibnu Majah wal Baqi wa qala Hafidzul Imanawi hadisun utaiki hadis hasanun iku hadis hasan hadisu Aisyah loro hadis Aisyah annaha satune Aisyah sami aiku midanget sapa Aisyah ro an nabiy ing kanjeng nabi rajulan ing wong lanang yaqra'u kang maca sapa rajul ayatin ayat faqala moko ngendikan sapa nabi rahimahu muka-muka melasi ing rajul sapa lebusya Allah laqad azkaroni teman-teman dati akan eling ni ing ingsun apa ayat-ayat kuntu kang ono ingsun nasihaku lali sapa ing ayat rawu Imam Ahmad fi Munradi dalam kitab Musnad Imam Ahmad bi hadzalafdi kelawan iki lafal wal Bukhari lan Imam Bukhari bi lafdi asqat gunna anggo tembung asqat gunna kang gugurakan ingsun ing ayat wa bilaftin kuntu ansaituha ana tembung kuntu ana ingsun ansaitu kung lalekaken ingsun wa bilaftin asqattuha qala ngendikan sapa Al-Hafidz Ibnu Hajar fil Fathhi ing dalam kitab Fathul Bar wa fil hadis lan dalam hadis hujjatut uti dalil liman kanggone wong ajaza kang menangaken sapa man anisyana ing lali ala nabi ngatasé kanjeng nabi bima ing dalam barang laisa kang ora ana apa tariku dalane ma albalah iku menyampaikan mutlak cara mutlak wa kadalan kaya mengkono menyaikan bima ing dalam barang tarik kang uti dalan albalah ku nyampaikan lakin bisarto ini tetap ini kelan syarat loro adu mau te saljine sarten anau satemene wong Ba'dama yakoin dalam sause tumi bo minhu saking nabi opo tabliu menyampaikan nabi wal akhru tekang weneh ana usaha menek kelakuan la yastamir orang terus sapa nabi ala nisani ing atase lali nabi bal yasulu balik hasil lau kang nabi opo tadkiratun opo iling amma bi nafsi ana kalane kelawan awake nabi amma biuri utawa liyane nabi wa ahli ustartu ana ten syaratakan fi hadzal far'in dalam ikilah cepet-cepetan kutu ngapal nomaning kaulani utawi dauloro nabi pernah ana maca kaya kue lah nabi ngomong ngentikan jadi kaya maca Gusti Allah muka melasi ngomong kaya sebab lantaran wong kaya maca aku dadi emut kembali satu ayat aku lupa ya tapi Rasul itu hanya menceritakan seperti itu Rasul ora lali tapi ngatakan lupa kenapa supaya umatnya menyadari bahwa manusia memang pelupa ya kan lan ditukakan bahwa lupa satu ayat dua ayat orang dadekno dosa itu dasar hadis ini ama qobla tabli anapun ing dalam satu nge menyampaikan balaya juzu mongkora wenang aling atasnya nabi fihi ing dalam seayat rong ayat apa manusia nulali aslan babar pisan intaha wustutuk apa dawe Imam Al-Hafidz nafa'ahu manfaati apa nafhamu paham kita min hadal bayan saking ikilah keterangan anna nabi asatu min nabi sallallahu alaihi wasallam qad waqa'a terkadang tumipo minhu saking nabi apa nisyanu ba'dil ayat lali sebagian ayat bahal yakilu onoto bisa dinalar in anna nabi asatu min nabi waqa'iku tumipo sopo nabi fidam bin ing dalam dosa
bisababi nisyani badil ayatil Quran, sebab lali sebagian ayat Quran. Kama huwa kaya Nabi muktadul qaulil awal, kaya patra petutur sing pertama, kaya mau pertama kan mesti dosa. Ma'adallah mukim jaluk pitulung ingsun ing Gusti Allah, anakula ingin tong ucap ingsun dalika mengkono kabeh, li anal ambiya satu nabi maksumu na ikutir sosoko dosa, anil wuku isaking tumibok bidamping dalam dosa. Kama kaya barang wa utamuk takitu ahli sunnah wal jamaah, iku dadi keyakinane atau ektekote ahlu sunnah wal jamaah.